Biyen nurut mbokku ngono dadi presiden aku. Sange nurut bapak. Ya pantes dadi wong golek kodhok akhire. Tapi masih golek kodhok ngono nyetil Jo. Aku gak perlu terjun nang lapangan, cukup main SMS. Kodhok endi saiki sing rame. Anjen zamane zaman HP ya. Sembarang sarwa komunikasi dengan kalimat-kalimat tulisan tok. Kadang tak singkat. Wingi nulis keliru. Apa nulis wis adus ta keliru, kurang situk. Wis adur. Wis adur. Nulis tahu petis ya keliru tahu petir. Kurang ese. Alah, anjane gak masalah. Sing penting pokoke sandang pangan lancar, nyambut gawe gak peduli karo sapa ae. Wah, sapa iku? Kok angkatan laut ta, angkat-angkat iki. Wah. Nah didelok to kene. Kayak Popeye. Nah ya. Popeye. Nah didelok. Sebalik iki. Iki gak sebalik. Sing nyelek grajine rek. Kon ojo guyon ta aku. Lah kok gak iso balik. Lho, iki lak mantan petinju ali. Oh, mantan petinju ta. Iya, lah sakniki radene awake dhewe iki sekolah wis cukup dhuwur dadi ya teko kantor LBH iki, Mang. Kantor apa? LBH. Apa LBH iku? Yo. Jadi pakar hukum ta? Koncangno BH iku kotang ngono ta kon ngalah. Lah apa pakar hukum? Lah kok LBH? Ya delok sekolah ae rek kabeh ku, Mang. Lulusan apa biyen iku? Ya masih SD masih SMP kan gak ada masalah LBH. Apa LBH itu? Lembaga Bantuan Humor. Lembaga Bantuan Humor. Yang berpusat di Perdana Rekod. Oh. Ploso Timur 4. Kau nek kepengin melu aku ayo mrono. Makili sapa mu? Aku ta. Iya. Lho, makili Abah Haji Suwito sing duwe perdana. Aku makili mbokku aku. Lah mbokmu kok jangan nutul apa kok wakili? Lho tak wakili cek mergo biyen mbok iki mantan seniwati. Oh. Diwakilno turu nang anak iki. Dadi sini apa? Senewen. Senewen ora. Kon niku ambekan awak dhewe kan sedikit banyak ki oleh tugas ta. Teko tugas apa iki? Yo tugas teko nggone SBY. Dadi apa kok? Kok entuk tugas teko presiden barang lho. Lho sing ngomong presiden sapa? Lah SBY lak Susilo Bambang Yudhoyono. Lah iku lak jaremu SBY awak dhewe oleh tugas teko masyarakat Surabaya. Ngono lho. Oh SBY Surabaya ta? Iya. Koncangano ya apa lak ngono? Aku ya teko MJK. Lho, Mojokerto ta? Duduk Muhammad Yusuf Kala. Lah apa? Mojo Klangru. Wah, kono kebelara. Tak olehno oleh-oleh. Jarakmu nekakno iku. Iya gendingan. Apa jenenge? Cewek teko Australia. Enggak teko Australia. Teko ndi? Kembangan ngulon didik. Oh, iki tarek. Ndi yuk? Kembangan ngulon dik, Mbak. Iki apa ya sama anak ini? Loro. Loro. Nempel separuh, Pak. Kok iso nempel padane apa? Banyu kali, Mas. Banyu kali. Angkat. Iya, iya, sampai banyu budek lho. Ya. Apa kuwi